Kali Mbak Sinten? Oh. Oh jare tak kenal maka tak sayang. La. Deng ora rok nyayang. Ngondak on sing pencak. Yo. Ayo Mbak. Dados. Ora ditunggoni wani ya. Pokoknya geleleng go. Yang mau nyawer saya boleh. Engko bengi kluntrung. Pasukan jogetnya belakang Satur Wiono yuk. Ya, ayo Bang Boker, Bang Boker. Bang Basir yuk. Bareng Mbak Cenung ya. Iya, Eva. Ada buat seluruh Pasukan joget di sini aja. pasukan jaketnya mana monggo dong. Itu Mbak Pur, Yang ayo mana? Mbak Pur. Ayo sini Mbak Mbak Pur, Pur. bentar. Sawerane Mas, aku mau. Mele. Satur Wiono. Pasukan jaket monggo dong Mas. Ayo. Aubang biru lampu di baju. Awakku kurumas duwe bojo loro. Bojo sing enom jaluk piye jaluk disayang. Sing tuwa nyerut katitika. Sikat lagi, ayo siramu materapi soburu. Adem tresno pas uga adem lagi. Mangker butuhe, mangker blasane. Jero saiki piye? Mumet ati. Sukses dari ayo. Boleh rono regetek der dalam timbal balik kene. Aduh enake sing setino Mbak Cenung kanggo subuh. Sing setino kanggo wong liya. Arridi. DJ Opus. Tembak